Jislo. Ngerti cara ojo ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke keri ing jemaah mbok yo sing eling eling bab napa mas iku budaya pancene bener kandhamu tinggal kapribaden ketimuran mangkoke keri ing jemaah mbok yo sing eling eling bab napa mas iku budaya pancene bener kandhamu awake dhewe bareng eneng papan kene diiringi lelagon aja dipleroki jumbuh karo kahanan ing dina awan iki awake dhewe warga utama ditimbali Bapak Arif mergo niki ajeng wonten dongeng utawi cariyos pangrawatan pramila para bapak ibu para kadang muda werda kakung putri sugeng lelenggahan sugeng midhangetaken cariyos utawi dongeng kok wonten putra kalih lanang-lanang kawestan uger-uger lawang nek cara wong biyen wong kuno jarene Joko Satru pramila badhe kahawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Amin. Nugroho sagunging para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawasa legda ing pitutur para pangembat-pangembating praja satriyaning negari pinangka pandam-panduming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan para alim, para ulama saha para kiai krinten dalu ingkang tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi dumateng panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Arif Sudarto sekalian garwa Ibu Mutahharah saha sak keluarga ingkang satuhu bagya mulya dumateng para bapak saha para ibu
para tamu undangan, para kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang sampun nampi pahormatan. Monggo kita tansah nyuwun kanthi puja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci, ingkang sampun paring kanugrahan, paring kebagaswarasan keselamatan dumateng panjenengan dika sami, sehingga wonten ing kalodhangan siang punika kula sak kanca rombongan warga utama dalah panjenengan saged rawuh makempal matunggal wonten ing dalemipun Bapak Arif Sudarto sekalian kanthi wilujeng kalis nirhing sambikala. Amin. Sholawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunggaling nabi lan rasul ing binjang ingkang badhe paring syafaat, paring pitulungan dumateng panjenengan dika sedaya wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Amin. Para rawuh, para lenggah ingkang satuhu kalamun sinudarsana, kula cumantaka ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan dika sedaya pinangka duta saraya utawi mangku jejibahan. Awit Bapak Arif Sudarto dalah ingkang Ibu Mutahara netepi darmaning tiang sepuh badhe mboga krama putra kekalih kawestan nak Mas Bagus Fathan Basrif Ahmad kalian adik Tia Absari Kalitsar dumateng panjenenganipun Bapak Arif Sudarto nyuwun doa restu pangestu mugia panjenenganipun tiang sepuh kekalih hangrakit cekar cempaka mulya hamiwaha siwi mahargya suta rumaos bingah raos sing manahipun dening sedaya para kadang sanak sedulur samya paring doa restu mugi-mugi putra-putra ingkang badhe dipun ruwat utaminipun putra ingkang badhe dipun tetakaken mugi pikantuk sih wilasaning Gusti ingkang Maha Tunggal kanthi slamet widodo kalis nirhing sambikala. Amin. Ing mriki kula sak rombongan warga utama badhe ngaturaken pangruwatan uger-uger lawang. Mbok menawi anggenipun cariyos pangruwatan wonten ing kalodhangan siang punika wonten kekiranganipun bab anta wicana anta bahasa tindak tanduk saha suguh kula ingkang mewakili saking rombongan barungan warga utama nyuwun agunging pangapunten ingkang ageng wonten ing kalodhangan menika dumateng para lenggah sampun dumugi titi laksana dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kojrat putra-putra ingkang badhe diruwat badhe dipun hawiwiti wondene dongeng cariyos ing siang punika ingkang badhe dipun wedharaken dumateng kadang kawula pentul wekdal saha sasana sumangga kawula haturaken. Sampun tatas titis tetes pas anggenipun ngutarake kagem tembem rene ngepasing dinten Kemis Legi kirang langkung tabuh 3 sonten menika rene kala menika dipun wastani pentul kalian tembem ingkang badhe medharake dongeng ruwatan utawi para kala. Namung saderengipun kula badhe medharake dedongengan Bapak lan Ibu rene dinten menika sih kalebet wulan Sawal utawi kalebet Seriati pramila atas nami kula rombongan barungan warga utama nyuwun faidil mal faizin mohon maaf lahir batin. Ing ajeng kala sampun wonten tetembungan Purwakala utawi ruwatan. Kalih-kalih tembung menika sedaya mawa teges. Purwakala purwa kawitan kala kedadane waune saking menapa. Ingkang nomor kalih ruwatan. Luru kekuatan. Putra-putra kalih saged kiyat malah mung boten putra kalih sak keluarganipun bapak lan ibuke keluarganipun sedaya kiyat menawi dipun coba dipun godha rencana boten bakal walamangen awit kiyat menawi ginanipun kathah sanget menawi dipun udari pramila sampun pas
Ing mriki kula badhe ndongengaken kados pundi wonten putra kalih kok dipun wastani Nandang Sukerto putra ingkang dipun wastani Uger Lawang utawi Joko Sratu. Niki kula dongengake Dek Ari kala semanten. Kakang Tembem, kepiye Dol? kowe lan aku dina iki cumantaka jumeneng karo sak isore Tratak Rapat Agung Binarta daleme bapak ya kuwi Arif Sudarto sak keluarga mau betheke kowe entuk duta rencana. Duta rencana tegese Duta utusan rencana jawaban. Dina iki njabake maune piye kok ana bocah lair loro diarani bocah Uger Kelawang. Ki ngajak dedongengan. kepiye dedongengane Dol? Kocap kacairita jaman semono Kakang Tembem. Gumelare jakar si awang-awang wowo. Sing jenenge Bathara Kala semono kae tegese ora anake manusa. Dadi ora anake menungsa. Lah iku anak teko sapa Dol? Sing jenenge Bathara Kala semono kae titis saka Gunung Serandil. Oh, titis saka Gunung Serandil. Tekane pentul karo Tembem. Jujuk ana Setra Gondolomayu. Ngono tenge Setra Gondolomayu ana Gunung Dur Gedhe. Dheweke malah bengkah ngiwa nengen ngalor ngidul ngiwa karo nengen. Bengkahe Gunung Serandil judule kewan loro gajah putih karo macan putih. Oh, dadi kaya ngono jlentre. Gajah putih macan putih takon karo Begawan Aklimaya sing mengku Gunung Serandil ditakoni, Mbak. Kepiye anggoning takon pinakon Dol? Kanjeng Begawan Aklimaya keparenga badhe nyuwun pirsa. Kula menika ingkang dipun wastani gajah putih kalian macan putih. Kula menika menawi kagungan bapak sinten simbok sinten. Nek kowe kae ora duwe wong tuwa loro ya ora duwe bapak ya ora duwe simbok. Sebab nalika semono kae lairmu kae bengkahe Gunung Serandil mula kowe kena diarani titis saka Gunung Serandil. Tegese ora anake manusa. Sawise dheweke ora diarani anake manusa, Bem. Iya. Gembong kami Jayarwangsa barang ngamuk gelo atine. Ngamuk ana Setra Gondolomayu diobrak-abrik. Kaya-kaya ora ana sing bakal ngendhekake pengamuke Gembong Kami Jaya. Ning ing kono ana pentul karo Tembem saka negara Mesir kalebu kowe lan aku nalika semono kae reti ngamuke Gembong Kami Jaya kaya ngono kae. Banjur dicekel ditamani pusaka telu cacahe sir kebrikana wewe putih glegmuling lanjang Surakudi sangko ditamakake Gembong Kami saandane kalah kabeh njaluk ngapura njaluk urip. Nek dina iki kowe njaluk ngapura njaluk urip Gembong Kami Jaya. Dina iki aku rumangsa kuwatir sebab kadigdayamu kaya ngono. Kok besok lakon dadi rejane jaman anak putune Bapak Adam Ibu Kawa sawis padha omah-omah padha makarya kaya-kaya kabeh-kabeh kae ora padha tentrem uripe sebab kadigdayamu kaya ngono tur kowe senengamu ganggu karo wong-wong kae aku mosok kuwatir. Dina iki maune nek kowe njaluk pasrah karo aku kudu anut karo aku. Ilang ana jeneng Gembong Kami Jaya. Iki dieling-eling pawelenge pentul karo Tembem. Ora tak jenengake Gembong Kami Jaya nek tak tambah sesilih Raden Bathara Kala. Gembong Kami Jaya sawise mbok wenek jeneng asma Bathara Kala, apa ya dheweke gelem lan nrimo Dol? Gelem. Bathara Kala gelap sayuta gelem. Ning dipikir-pikir bengi-bengi rina Bathara Kala duwe panyuwun. Oh, duwe panyuwun. Payune Bathara Kala kae ora liya rina bengi-bengi rina suguhane darane pakanane sing dijaluk ora liya mung titise Bapak Adam Ibu Kawa manusa kae. Ateges manusa-manusa kae. Rak yo mebayani banget ya, Dol. Semono ki senajan abot kaya apa panyune Bathara Kala dituruti. Sing supaya dheweke lega atine ora barang ngamuk karo wong-wong kae. Dituruti. Bathara Kala, nek panyuwunmu titise Bapak Adam Ibu kalebu manusa kae bakal tak turuti.
kowe bakal tak paringi memasan titise Bapak Adam menungso kae 12 cacahe tak bagi 2 perangan. Sing sak perangan 5 sing 2 perangan 7. lah sak perangan 5 karo 7 kalamun pentol lan tembem ku didokok ning endi Dul? Sing 7 durunge ana dina, sing 5 durunge ana ing pasaran. oh dadi kaya ngono dununge. Ringkesane dinten 7 pekenan gangsal mula kakeninan besok nganti kelakon rejane zaman anak putune Bapak Adam Ibu Kawa nek nganti nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten 7 pekenan gangsal sebab dongenge nek sejarahe kaya ngono. Sak banjure kepiye Dul? sawise 7-5 sing 7 manggon dina sing 5 manggon pasaran ngono wae Nandang Sukerto nek durung duruat. Oh kaya ngono. Dijanji-janji pentolan tembem. Sing wis duruat aja wani ganggu lan aja kok pisan-pisan kok ganggu. Teges kae wis diparwakala utawi wis duruat. Lah tetengerane piye Dul? Sing duruat karo sing durung duruat. Nek kowe njaluk jelase. Sing durung duruat durung ana tanda-tanda tetengeran. Sing wis duruat. Nah, dieling-eling. Janur kuning omah pojok papat benang lawin sekerake omah lan karas kae teges kae wis diparwakala utawa diruwat. Titikane wis diruwat. Titikane kaya. Nek kaya ngono kae kowe aja pisan-pisan wani ganggu. Iku sebab iku wis diudaneni wis diparwakala utawa diruwat. Sawise kaya ngono, Bam. Kepiye? Bertara kala njaluk jelase siji nganti tumengane 12. Nanging semono kae, Bam. Pentul ora bakal bisa jelasake kanthi jelas sebab iku dadi wewadine pentolan tembem. Dadi kaya ngono, ana wewadine. Disemayani, Bem. Perkara kala dina iki aku durung bisa jelasake kanthi jelas sebab iki dadi wewadine aku utawa tembem. Sing baku kowe takon bali nang papanmu meneh, ana Asetra Gondolumayu. Entenono tunggonono, taunono windonono, nek nganti ana Nandang Sukerto 12 sing durung diruwat kena kok ganggu. Ning nek wis diruwat janur kuning omah papat pojok kae, benang lais sekarake omah kae wis diruwat aja pisan saroan. Kowe bali papanmu. Bali ning papan dununge meneh. Bathara bali ana papane meneh. Sawise kaya-kaya pentolan tembem iki kaya-kaya ora ana mungsoe. Ya wis tentrem uripe. Rupi kaya-kaya rada tentrem banjur ing kono maune ana panas kepanasan ana udan-udanan banjur gawe rompok. Penthul tembem gawe rompok, nek cara saiki jare gawe omah. Rompok lan omah sing digaweke saka suket alang-alang, saka kayu ing tenging alas. Digawe cara grubuk. Kena kanggo ngiyup, kena kanggo manggon nyimpen raja kaya lira lan begine. Mula kakeninen besok nek nganti kelakon rejane zaman anak putune Bapak Adam Ibu kok iso gawe omah kaya iki sebab nalika semono kae omah pinaka kanggo pengaupan kanggo nyimpen raja kaya utawa kanggo tentreme keluarga. Mula nganti saiki ana gawe omah sing gedene apike kaya ngene iki. Nek jaman biyen ora kaya ngene iki. Sawise kaya ngono, Bam. Pentul karo temen saka negara Mesir kae. Iya. Rumangsa kelingan. Nek adane perjaganter-ganter sisih kanan kiri dina-dina kaya ana tamu. Arep ana tamu. Ya ditunggu sawetara, Dul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek wong kuno mbiyen iki kalamun gawe sanepa ki ana kasunyatan. Bener ya ya. Nek omah kiwa tengen kok ana manuk prenjak ganter-ganter, wah iki bakale sedina rong dina arep ana tamu. Ning kasunyatane ora sawektara suwe rompoke penthul tembem diparani tamu. Kamangka kowe karo aku ya durung tepak. Durung wanuh Karepe arep duwene perlu apa? Kok nganti karoyo-royo rawuh ana ing tengahing alas Setra Gondolumayu. Lah ning kiki durung tepang ya tak tepangake luwih dhisik, Dol. Nyuwun dalem sewu Bapak. Nah, ndamel kageting manah kula. Panjenengan karoyo-royo rawuh wonten ing rompoke penthul tembem. Janjane panjenengan menika dipun paringi asma sinten? Arif Sudarto. Oh, Pak Arif Sudarto. Saking laladan pundi, Pak?
Sambung. Oh, sambung. Karaya rawuh wonten ing rampahipun tembem menika wonten kawigatosan menapa Pak Arif? Mesti ki ana perlu ya, Tol. Wong mertamu ki mesti ana perlu. Nah, nek ora ana Nyuwun tulung. nyuwun tulung bab napa? Buat sekalane bocah. Guwak sengkalane putra panjenengan. Putrane pinten, Pak? Kalih. Wedok-wedok napa lanang napa wedok lanang? Lanang-lanang. Ngomong kalih. Nggih. Tol, putrane Pak Arif. Loro lanang-lanang. Arep diruwat. Ah niku putra panjenengan lanang kakung ateges uger-uger lawang utawi Joko Satru. Jebul Pak Arif ki manggrahi to, Tol. Ngerti jenenge wong iki wisane wong Jawa dekek kok. Lah mulane wong Jawa kudu ngerti adat kejawen. Aja sok gampangake adat. Mergo kowe kabeh iki padha cumandha ana ing puluh tanah Jawa, kudu ngerti adat kejawene, aja nganti adat Jawa dilalekno. Nek ditinggalan dilalekno mengko gek-gek bisa milalati awake dhewe. Nah, nggih nyuwun sewu Pak Arif nggih. Kula sawang-sawang awit teka ngantos niki jenengan kok meh mirip kados wajahipun pasurane Pak Sutopo. Jenengan menika napanipun, Pak? Kula putrane Bapak. Oh, alhamdulillah putrane. Nggih nyuwun sewu. Pak Topo riyen komandan kula. Nggih, kula Linmas inti kecamatan. Ya, ngantos niki tesih aktif kula. Nggih meh mirip niku Pak Topo. Memang jiwanya bagus Pak Arif, tanggung jawab marang anak buah. Nggih. Nggih nyuwun sewu ngeten niki mboten nyono rangipi iso ketemi putrane. Nggih, alhamdulillah kula saged dipun timbali. Nggih. Menapa ingkang dados renteking manahipun Bapak Arif anggenipun badhe mbuga krama putra-putra kekalih mangke dipun ruwat sedaya para kadang kanca saking rombongan warga utama. Mangke sabubaripun pangruwatan panjenengan kula timbali ing mriki malih Pak. Merga ana syarat sarana sing arep ditindakake. Ngoten Pak nggih. Rehning kula niki sampun gamblang sampun cetha. Monggo panjenengan kula aturi wangsul Pak. Sakwise kowe nampa apa sing dadi ature Bapak Arif Sudarto ya to? Iya ya. Kon ngruwat putrane lanang loro. Kowe bisa melehake sengkala-sengkala sing ganggu gawe marang keluargane Bapak Arif. Kowe karo aku kudu gawe cara. Kudune gawe cara. Gawe cara nyamur laku, nyamur jengen. Lamur jengen. Supaya sengkala ora arti nek sejatine kowe karo aku ki pentul karo tembem. Iya. Mergo semono ke kalah karo aku. Ya. Mut kowe reh ning jenenmu pentul, tak kei jeneng asma samaran Kaki Legeye. Aku Kaki Legeye. Aku reh ning tembem, tak kei jeneng samaran Nini Legeye. Sing gawe jeneng samaran ora ngemongake kowe karo aku. Terus apa meneh? Lah putramu loro ki yo digawe jeneng samaran. Samarake sisan ya. Supaya sengkala ora arti. Ora arti. Sejatine jengene sing asli. Oh iya. Lah iki rene nak Mas bagus sing wis ditetakake Fathan Basrif Ahmad diwehi jeneng samaran Joko Jelagur. Sing adike je cilik nggih malah guyang-guyu alhamdulillah lemu sehat. Ora denger apa-apa kae. Oh bocah ngono ku seneng atine. Iki ulah-ulah kae. Lho reti nek diruwat mergo sengkala ora wani merah. Ora wani. Iki rening adik Aditya Basari Kalitsar diwehi jeneng asma ya to Kaki Jelagur. Nek miturut sejarahe nenek moyang kita zaman biyen Kaki Legeye kabeh wong sing cumandha ana ing puluh tanah Jawa ki sejatine duwe sedulur papat lima wujud. Sedulur tuwa papat lima wujud. Kang aran Supiyah Amarahmut Mainelan Ngaluamah. Laire Sing bareng lair sewengi, kalamun rina bareng lair sedina. Nek wong tuwa mbiyen tek ngarani Kakang Kawah Adi Ari-ari, yaiku sejatine sedulure tuwa lima wujud bocah loro kae. Iya. Mulane nek wong Jawa aja nganti ninggalake ya iku
ngrupaka marang sedulure papat. Pramila Pak Arif nggih ampun kesupen. Setiap kelahirane putra-putra panjenengan dipun hormati, Pak. Nggih, ora ketang bubur abang jadah pasar sego kuluban. Ngajeni ngromati sedulure tuwa. Merga napa? Bendina sing ngetutno, sing momong, sing jangkung keselamatane bocah. Dados kula ngeten iki kula tesih kalbu aku lan kowe ngene iki. Mbak tuwa-tuwa ngene nanceni jeh urip, dislameti wetone. Ampun ketinggal niku adat Jawa, Pak. Iya. Padha karo ngeten. Jenengan niku momong putrane kula. Lho nek aku ki medhit, ora tok tak kei apa-apa. Tok momong tok ngrumati pun beda. Dijarno. Nyemplung kali dijarno. Alah, medhit titik. Mboke pakane anake tak engklek-engklek tak mong wae. Duwe apa-apa ora tau aweh-aweh. Beda tek ngrumati. Tapi nek dikerumati saben penanggalane. Dadi temenanan teke momong bocah. Lah ngoten niku ampun kesupen wong Jawa. Adat Jawa penting niku. Lah mula saka kowe dol. Bocah lur iki sedulur papat. Ayo diundang ana ing papan kene supaya dheweke ngerti yen sejatine sedulure nom ki nandhang sengkala. Oh iya. Supaya dheweke jangkung, dheweke ngetutake aja nganti diganggu marang sengkala apa wae. Iya. Mula ayo ditekake ning papan kene, dijilma kaya menungsa lumrah. Ning ngene ya Nini. Kadange tuwa si Joko Jlagor kaki Jlagor kawujudane ngegilani banget. Cocok bisa manjilma manusa, manjilma setan, mandul kewan iso. Mergo iku karono barang gaib. Dulure tuwa ka paribasan tebih boten kawinan caket boten magebokan. Mula duwe aji sifat lan duwe sithik erti sadurung pinarah. Ning dina iki Nini. Iya dong. Panyunku supaya dileksanani Gusti Allah. Heeh. Senajan wujud apa sing baku bisa ngomong tak takoni iso bisa tata jalma kaya menungsa lumrah. Ayo nyeblat kula paring nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep semrukutu mandeng pucuke gronil babak anusanga. Napas nepuh lir kadya jejeg lemah ambal kaping 3 nekake sedulure tuwa Joko Jlagor kaki Jlagor. Amarah alwama supiyamu menah. Judul teko ger yo. Ayo ger awo ger. Aku orang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripate iki wis ra bisa Tari sithik, Cor. Sliramu jejer dhewe andum tresno nguber naksane asmara lali aku nyandhet wanita liya wis milih tresno sliramu rapi sonjogo wis milih tresno aku apa dhewe Tari sithik, Dos. dadi bojoku apa bojone bola bali galane rasa tresno sliramu rapi sonjogo lah ngene iki dol kaki legaya piye rawe kadange tuwa
Joko Jelagur karo Kaki Jelagur diweni lelagon dadi ati. Dadi ati atek iki seneng. Atine wis dadi iki seneng lan bunga. Seneng bunga keturutan keturutan. Lah mulai ki reh ning wis cemepak ana ing papan kene. Waduh. Sedulure tuwa niki Supiyah amarah mutmainah lan ngaluama. Aku ki ya gumun banget. Gumune kok Dik? Lho teko ning papan kene kok ya apik. Nggawa muslimatan. Nggawa seragam jamiah. Jamiah. Kamangka iki moku seragam iki durung lunas. Durung lunas. Durung lunas siswane nganggo. Wah, ketok ayu-ayu. Sedulure papat iki ya to manggone beda-beda kakek beda-beda. Siji ning jagat wetan, ana sing nduk jagat kulon, ana ing jagat lor, ana ing jagat kidul. Sedulure nom loro ning tengah-tengahe. Dikepet tengen. Dikepung sedulure papat, ya to. Rumangsa anget ta bisa bunga. Lho mulane bocah iku mau kadang nek wong Jawa ngarani bocah kok mbeler, kok nakal. Nek tembungane wong Jawa, bocah kae iki lali wetone kan. Nggih napa mboten Pak Bu? Lah niku berarti wetone ora tau dihormati, ora tau dibancaki. Bocah kae kok ora njawani. Mergane napa? Sing momong wis adoh. Ora bakal ngrumati. Lah mula saka kuwi iku perlu nyuwun dalem sewu. Saurare dirumati iki dene kasihan. Selapan pisan dihormati. Ora tak kandhake ning apa ora ketang bubur abang pasar maupun sego kuluban. Wandok. Iki rene wis cemepak ning papan kene kaki legeyek. Banjur mbok wenehi pakaryan apa sedulure papan. Kudune tak wae ngerti. Tak ngerti. Takonono. Ngger amarah alu amah Supiyah lan kemuma. Wih. Waduh wis. Iki ora selametan iki. Nggih, selamatane durung kok. Kok nggih bareng. Bantere kaya ngono. Dina iki Kaki legeni bali kuwe-kuwe kabeh mung betheke arep takon karo kuwe-kuwe kabeh. Dina iki wis tak tekano kene teges ratake mangan enak warga ora. Arep tak ganti sandangan sing anyur anyar ya ora. Mung betheke dina iki arep takon karo kuwe-kuwe kabeh pitakoni Kaki legeni. Nger jawab kanthi jujur. Nek iya nek ora-ora saku-saku, nek ora saku kondo ora saku. Sebab iki widati tenan. Wajir bocah kae dadi parang tutut Pak Widarto sebab aku tanggung jawab. Dina iki rumah sedulur anom si Joko Jelagur Kaki Jelagur apa ora kowe? Ndi nek kowe ngakoni piyaine? Ayo ditepangno marang sedulure nom. Jaluk tandha buktine ndi kadang nom. Bapak Darto. Joko Jelagur. Lah ibuke Mutahharoh. Mantan Nasidaria. Ora apa-apa. Mutahharoh. Wah, lakonane bocah iki kaya kakeang jamu sari rapet. Ora jangkah blas. Ayo wong jangkah mbek urusi sak karepe jenenge wong wedok ya jan lakune. Ngene-ngene kaya wong dana anyar iku. Siji nek kowe yo ngene-ngene. Lah iku kakeang jamu sari renggang. Dhewe iku. Mulane jangkae ompo. Reh ning wis tepang marang sedulure nom Joko Jelagur karo Kaki Jelagur. Ayo dikeki pakaryan. Nek wis padha mahamake nepange kadang manep Joko Jelagur Kaki Jelagur ketah mongko dina iki ngger. Kadang manep sing kena diarani Joko Jelagur Kaki Jelagur nandhang Sukerto. Ya iki kena diarani Sukertaning Uger Kelawan to Joko Satru. Dina iki bisa slamet sok wah sak jaben bebaya sak orarane kudu kok rewang-rewangi jaganan kanthi perpet. Kowe kok malah do lunga rene bareng-bareng dodok ngarepku. Aku ki aja mbok eneng-eneng. Do nangis malah eneng-eneng kathok. Engko nek aku meteng mbah lho. Malah didokok kabun binatang. Kowe ku nangis apa tunggu manuk? Nangis kok kaya manuk. Iki ora ana panen nggonmu kuwi bareng kebanjiran.
Kok malah au nangis garingan. Kowe iki dikon jaga omah pojok papat. Ya to, kon jaga keselamatane sedulurmu nom, jaga jelagur karo kaki jelagur. Lho malah kowe malah doning kene meraki karo aku. Kamangka aku mau ki lagi nindakake pakaryan ning mburi, asah-asah piring, asah-asah gerabah, pirang-pirang durung rampung, malah kowe nangis ning pengarepanmu. Aja do nangis ngisin-ngisin wong kowe wis do gedhe-gedhe. Engko nek ndungu tangga teparo, ya to, iko lho keluargane si A, bocah wis gedhe-gedhe do nangis. Nek ana perkara ngomong marang aku, apa weteng ngeleh. Wong kowe mau teko ki ya dikeki gule iwak wedhus, rong ompreng ibumu Toharoh. Ya to, ijeh iwak pitik, kurang apane. Oh, kok malah jedo nangis. Ya to. Ah, iki aku tak takon marang kowe, Nger. Sebab apa kowe kok nganti ana ing pengarepanku bareng-bareng padha nangis? Sejatine ana apa? Ayo matur marang aku. Joko jelagur terus kaki jelagur ilang saka omah. Kowe iki ancen setan doyan sambel. Dikon jaga marang sedulurmu nom Joko jelagur karo kaki jelagur. Ning kena ngapa lunga saka omah? Kowe padha ora ngerti. Ngene iki rak ya cilaka to. Ngene engko kurung rawurung kowe didokani karo kaki legeyek nek dhewekne wis mentas nyambut gawe. Ya to? Kowe wis dipasrahi kon tanggung jawab. Ning kasunyatane malah kowe meraki aku ning papan kene, kowe kondo yen sedulurmu nom ilang saka omah bocah loro cacahe. Ya saiki ngene, ya jenenge menungso iki ya ana susah, ya ana bungah. Aja bungah nek lagi susah, ya to, aja susah nek lagi bungah. Wong urip pancen ana kesandunge barang. Ning nek wong urip iki mau gelem budidaya, gelem jumangkah, meminta marang kersaning Gusti Allah Ta'ala, semende marang kersaning Gusti, insya Allah bisa kasebadan. Kaki legeyek, bali yo kaki legeyek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Nene. Waalaikumsalam. Dina minggu sing tak tunggu. Kita tunggu kowe ngajak ning tawang mangun. Yo ya yo. Ngati lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS sampai Tari Siti, asik. Ya iyo. Mangkel aku bathuk irungmu mesti tak ciwel lali janjine kandhane alesane Iya. Cipta laras kargo utawa. sama wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora Alah dodo. Bocah kok semene gedene. Lanjut. janjane Iya. hatiku kencan karo wanita liya So, Ki
ngene kaki legi ya. Piye ning Yo apa? gini yo kowe sak wektara suwe anggonmu nyambut gawe. Durung suwe ning kasunyatane kowe tak timbali. Takon bali ning omah. Ya to? Mergo ning omah iki lagi ana perkara. Perkara apa iki? Perkarane putramu loro Joko Slagur karo Kaki Jlagur ilang saka omah. Lho sapa apa kene? Ger. Loh aduh. Layak rumangsa nyambut gawe kudu bali jebule ngomah ana ngene iki. Aduh matur nuwun. Aduh. Sedekah. Sedekah. Moga-moga dipun paring rezeki nggih Pak. Amin, alhamdulillah. Selamat lancar nyambut gawe panjang umur nggih. Biyen aku semelep kae siji desake iki. Tak salukno Mbak. Sindene disawer nisan Pak. Sake. Padha-padha. Ngene iki bolak-balik sing kaya ki wong wedok. Aku mbiyen kok ora dadi wedok kae. Wedok iki golek duit gampang kok. Bentuk saweran ngono karep. Wedok karo pupuran ngene-ngene kok entuk duit ya. Lah aku tak rewangi pupuran malah rentuk saweran ngene kok. Mati guyu wong. Iki ngene kaki legi ya. Piye. Iki reneng putramu loro ilang saka omah. Ya to? Iya. Lah saiki bocah papat iki supaya amarat momenan ngaluama. Dikon sisik melek ngupadi ning di papan dununge sedulure nom Joko Jlagur karo Kaki Jlagur. Iya. Nah nitik kabar tak topo bener. Ature ni legaya. Wurung tarwurung sing nyidra kadang manom Joko Jlagur Kaki Jlagur bangsa lus. Tak kira ora padha bisa nyekel sebab kowe rupamu kok dene manusa lumrah. Mbok ngono kanthi dalan isi nyidra bangsa lus. Dina iki tak sunake Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wujudmu kok dene bangsa lus. Ambeten lacakan pupuk durung tututono ayo. Boleh anak kan ketemu. Kayak ini kewan semenuk gitu. Yo mbok menawa kae Kaki legi ya. Sakwise supaya amarah mutmainah lan ngaluamah Kaki legi mbok perintah mbok kon ngupadi ananing sisik melek ning kasunyatane bali-bali nggawa bandan kewan kang gedhe mbok menawa iki Kaki legi nek tak kira pancen iki nek nitik katur anggone kewan iki masa cubriya nek pancen iki coba dikon mlebu ana jiwa raga ora mlebu ana ger ayo ning kewan kang gedhe ki ning pengarepanmu kowe sing ati-ati Kaki legi takonono dangonono sing kanthi gamblang kanthi cetha terwaca aja kanthi tumpangso ya to sing ati-ati aku tak nindakake pakaryaning mburi sing durung rampung tak rampungake luwih dhisik ya tak kei pangestu aku njaluk pamit assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek nitik katuragane kewan iki masa cubriya saka rumah saku. Tak sawang mripate sak terbang ambane cangkeme sak sumbung sumur untune rangah-rangah. Senajan apa wujud kewan. Titah Gusti Allah diwujudake ana ing manusa kae. Ana ing donya kae sing paling kuwasa manusa. Kalah kaya apa kalah karo manusa. Nek pancen manusa klibu didaya. Tak takonane nek pancen iki. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo-tejane sureksana kang katon. Wis anak anggon klosat-klosat sak isere pereng sak dhuwure pereng. Ganjel kaya dene krikil malang kaya dene ondo. Nek pancen kowe kuwi tedak kesemar besi madu. Muri saka dipinangkan ngarep dat aranmu nganti gawe cengake wong-wong angri keplau perselang tunjang sebab ngerti gambarmu kang gegilane kaya ngono ki sana. Pitakonku kang pungkasan. Nek pancen di papan dunung di papan dunungmu. Nek duwe jeneng sapa nek di kekarepan karepem arep apa. Mong betheke aku ora takon karo kowe. Rene kepethuk karo kowe. Jawab kanthi jujur ki sana. Ayo. Alah keparat kowe. Bisa ngomong iki. Ya ayo jawab jujur. Duh. Jagat
dewa panguasane Gusti kang jagat. Tambuh kawan aku. Takon jenengmu aku. Durung aturo. Babar sar lagi iki ketemu kowe. Wedi kenyawang. Nek nitik rupamu ngono aku wedi karo kowe. Jajal rungokke kuping mulek nomor Wis sembrono nglek-nglekno. yen pancen durung ngerti aku. Sapa? Sing adep ana ngarsami ku. Heeh. Kena sing dari Bathara Kala ya iki wujud. Kowe to Bathara Kala. Kowe to sing di Bathara Kala. Layane jenenge Bathara Kala wong padha wedi kasunyatan gambari gegilani iki to sing jenenge Bathara Kala. Lho. Bathara Kala. Ana apa? Pitakonku ge jawab kanthi jujur jeneng Bathara Kala gelap saiki. Sadurunge penggalihku masa susah ngene sedih. Awit aku ndek putra loro lanang-lanang. Joko Jalakur kaki jelakur beban cilik tangkleng-klek gede-gede malah lunga saka papan kene. Kadange tuwa kabeh padha ora ngerti lungane Joko Jalakur kaki jelakur ingsun bal takon goleki ora bisa nemokake baline sedulure tuwa si Joko Jalakur kaki jelakur kowe dikanthi banter swanake ning ngarepmu dina iki cetha. Sing tak dawuh nyidra putraku Joko Jalakur kaki jelakur kowe Bathara Kala. Ora bakal tak selaki. Kowe ta Bathara Kala. Dina iki nek kowe sing nyidra putraku Joko Jalakur kaki jelakur tah mongko. Nek tak pikir bocah kae kaya durung duweni dosa. Kowe sugih kendel bodho nyidra sing dadi wengkonku. Aku njaluk larae nek ana dongenge kaya ngapa, nek ana sejarahe kaya ngapa, nek ana umpuke umpe kaya apa. Aku njaluk dununge. Ya. Nalika aku isih cilik jenengku Raden Gembong Kamijaya panutan wong saka Gunung Srandil. Cilikmu Gembong Kamijaya ya terus Anggo nuku catroso sak ngisore pereng, utawa sak piring pereng. Ganjel kaya dening krikil marang kaya dening kondo. Mung sak perlu aku duwe panjangka. apa panjangkamu semono kae? Ya kuwi aku abot ngemban dawuh Gusti Kundamarwan ana ing Lodaya. Iya. Dheweke gandrung kapirangu marang Kesemaning Ayu Dewi Sikarteji. Putrane Prabu Kesuma Jayamurti ana ing Kediri-Muteran. Njaluk kudangan pentul karo tepung saka tanah Mesir. Rene wong aku dadi srayane ana ing Lodaya. Banjur aku golek Dipati Bendul Kantempung. Ketemu. Ana ing alas Kedung Magelang. Ning kono Dipati Bendul nibakake sirep Brigananda. Wewe putih bruku gumuling. Sekabene kutu-kutu Warangataga. Jempri Prayangan, Gendruwo, Klangklak, Bulbul Balaspati. Padha lumpuh dayane. Kena sirepe pentul antebem. Bacotake. Rene wong aku tedak semua besing madu. Banjur aku disumbari Dipati Bendul Kantempung. Bisa ngilir perang catur saengga perang pupuh. Wondene Dipati Bendul bisa weruh pengabes aku ning sakjroning lalakan. Iya. Banjur aku kelingan yen diwangsit dewa kamu ben jemadi. Tole kowe besok jan wis akeh dewasa. Bakal muni pekewa kang gedhe. Bakal mungsi wong saka tanah Mesir. Ampreh becike pasrah bengkukan. Sawise aku wis pasrah bengkukan. Aku ora duwe jeneng Gembong Kamijaya. Nanging aku duweni jeneng Bathara Kala, Mang. Sing jenenge Bathara Kala sapa sebenarnya? Pendul. Pentul kowe gelem jenenge Bathara Kala. Aku gelem jumeneng Bathara Kala. Nanging apa? Njaluk cadah kala mangsa sing titise Bapa Dam lan Ibuka mangko. Kowe jenenge Bathara gelem ning njaluk tadah kala mangsa titise Bapa Masa menungso kae diparingi pira kae semono kae? Dek rikala semono diwenehi 12. Wih wakeh men. 12 mono dibagi ana 2 perangan. Diparingi 12 sing dibagi 2 perangan. Ya. Sing sak perangan 5. sing 2 perangan 7. Wih pinter wasis netepi dinten 7 pengenan gasal. Bathara Kala. Ana apa? Ngepas sing dina Kemis Legi kelangi tabuh papati kaya-kaya kowe wis ngerti wewadiku. Nek kowe diparing masa 12 cahe gebahi 2 perangan kae 5 baru 7 karo 5 sing 7 manggon dina sing 5 manggon pasar. Dina iki tutut jam dina sasi lan taun. Rene semaya tak kira kowe ya ku nek eling-eling aku tau janji karo kowe. Dina iki aku semaya. Ayo takon ngeblakno cetakno dina iki. Sing 5 dunung apa, sing 7 dununge apa? Oh, tenane kowe durung ngerti. Sing 5 dhisik. Aku tak ndurungake sing sak perang 5. 5 dhisik manggon. Kalau menurut dana mung siji. Ora ana tunggale kena sing dene bocah ontan-anting. Dadi tadah kalau masane Bathara Kala. Semono ke janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan jamane. Lorone kalau menawa wadon adang dandange rubuh. Iya. Tanpa udan tanpa angin kuwi ya dadi tadah kalau jangkep pokok kaping 3.
telune mbok nono wong wadon mipis sawanan ngasih gadhe tugel tengah bener iya kuwi yo dadi tadah karo kaping papat Bathara Kala papate mbok nong nandur walah putih ana ngarepan ngomah ngasih anjang-anjange rubuh kuwi yo dadi tadah karo Bathara Kala dah iki pungkasan kaping 5 sing kalima mbok non ana wong larake bareng yang bisa sengenge utawa metune sengenge iya kena sing dene bocah jero wanginen kuwi ya dadi tadah karo mancane Bathara Kala iku siji cacah 5 manggon ning pasar saiki iki loro cacahe 7 manggon dina ayo duduk tak dunake sing sak barang 7 kelamun anak 5 cacahe kok lanang kabeh 5 kabeh kena sing dene Pandhawa 5 kuwi wajib dibuat sekalan semono ke janji pentol uga nek rung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan suwane loro nih kelamun anak 5 wedok kabeh kena sing dene barisan Sri Kandi jangkep apa kaping 3 Bathara telu nih kelamun anak loro wedok kabeh kena sing dene kembang sepasang kuwi wajib dibuat sekalan kaping 4 papate kalamun wong meteng ngelakone tengah dalan utawa tengah pasar kuwi wajib dibuat sekalan jangkep apa kaping 5 Bathara Kala 5 nih kalamun anak loro lanang karo wadon kena sing dene bocah kedono kedini kuwi wajib dibuat sekalan kaping 6 Bathara Kala 6 kalamun anak telu wedok lanang wedok kena sing dene sendang kabeh pelancuran kuwi wajib dibuat sekalan nah iki pungkasan kaping 7 semoga 7 kalamun anak loro lanang kabeh kena sing dene uger lawang kuwi wajib dibuat sengane lah saiki gene ngono ngopo ning apa iki ana bocah lanang loro wis dadi memasakku nek kok alang-alangi yang ngono kuwi dadi papalangku sapa sing ngadep ngarsaku iki Bathara Kala gelap sae to apa tenane kuwi ora arti aku nyandang koyo ngene nyelambur laku nyelambur jengen nek ora koyo ngene tak kira ora bakal wani merak karo aku sebab semono kae kowe kalah karo aku nek kowe eling-eling nalika ana Sitra Gondomayu kowe aku ngakune maune kaki legeh-legeh betheke nyelambur jengen nyelambur laku lo sak mestine ngono wis ana tembungan pangkling wong ijo pangkling suaren waspadakno aku sing kena dane pentul karo tembung ya aku iki pawon ya ngono kowe ngino kawan sebab apa kok arani ngino sajak suaramu kaya lagi mentas saka metu tak akone arep apa ngene yo piye zaman yang wilayah semono kae jagat di sing awang-awang sing ngomong-ngomong adoh lor adoh kidul adoh wetan lan adoh kulon anane brigad gede sing padha dinggone jim-jim setan-setan sapanunggal akeh kewan gede akeh kewan galak nanging alas kedung magleng ana geger ana peteng dudu petenge ana padang dudu padange rino ana lindu sedina kaping 7 sekabehane kutu-kutu walang untuk persoalan tunjang keden sebab ana pengemraden iki wong Kamjaya kae wong karang tardisan ora ana wong sing bakal wani mapakake nanging ana salah sawijine pawongan loro sing wani mapakake ki wong Kamjaya sapa dhewe semono Bathara Kala suaram betak-betak kaya dene bledek mengambar-ambar kaya ora nandhi kadek dayamu kowe mau ngandhakake nalika semono Gembong Kamijaya barang ngamuk ana Sitra Gondomayu kae ngamuke Gembong Kamijaya kae semono kae ora ana padha wani nyekel ning pungkasan ke mengandhakake salah sawijining ireng temane lukas kembaran irung mbiyek mentol sandangane kulite sarwa ireng pentul karo dempem semono kae ya aku sing wani nyekel semono oh kowe to lah si jumbo besok pengapes aku ning sak jeneng laan sapa kae ora bakal selai pentul karo tebe pawongane ya aku ki meneh nah sing awes jeneng Bathara Kala ndek semono mane Gembong Kamijaya kanthi Bathara Kala sing jenengake pentul karo tebe pawongane ya aku ki meneh si Bapak Dami Bukowo diwen ayo sapa sing semono nalika semono pentul karo tembe aku iki pawongane sing aweh tadah kala mangsa titise Bapak Dami Bukowo duweni olas sapa sing semono kae pentul karo tembe pawongane ya aku iki pitakonku sing pungkasan piye iki ana bocah lanang loro wis dadi mamasaku terus kowe nganggo dalan piye dipandul Bathara Kala wis ana tetembungan bener ning kurang bener sebab semono kae jebul-jebul kowe iki nek tak tintingi omonganmu
mulai kawitan nanti pungkasan jebul ki lali kiblat lali wantane pentolan tenan kosmonolo jebul kowe ki lali tenan hei pasane bener ana ing dalem Pak Giarto iki wis ana lairno loro kalbu mangsane Bathara Kala ning semono kae nek durung diruwatno janjine pendol karo tembem tah mongko ngene Pak Darto iki ana sambung iki bocah kae laire loro wis tak ruwat tau daneni janur kuning kemah pojok papat benang lai sekirake omah tandane semono kae nek ana janji-janji kaya ngono kae tebeng wis diruwat sawangen Rajanto iki ana lair lanang loro uger-uger lawang dadi mosane pendol Bathara Kala ning semono kae bocah tak ruwat ya dibatu bedol piye sak guting kulangkang dina Selasa saiki aku wis ngerti ngertine jebul bocah sing tak mongso mau anakmu angkat dibatu lho apa ora arti bocah ke paribane dedel kulti ayam aku dadi parang tutuane sebab aku mau sing tanggung jawab ngene ya piye senajan putramu tak mongso dibatu ya ora bisa kalu sing malang-malang ana sak jeneng lalakan dibatu alah lolo kewan ya watake ora isin ya ngene iki dedek-dedeke bocah loro kae gedene ora spira dhuwure ora spira cangkeme mambane semono ambane saupane bocah loro kok untal mableng tanpa nyenglok kowe malah ngandakno kok untal malang kok dene ondo ora bakal bisa kalu kok kemah-kemah kowe ngandakake atos kok dene watu sebab musababe lo bocah loro ke tak kalungi janur kuning jagane ke bebasan demit ora ndelik setar ora bakal doyan ana sejarah bakal tumomo senajan cilik barange kabeh Gusti Allah ning ngersaki keselamatan kon dalan wong godhong kates nek Gusti Allah ngersakane nggih legone wetenge bisa apa dene janur kuning kae tak domo-domo tak puji-puji tak kalungake Bathara Kala dina iki dudu aku sing klure ning kowe mong bethe dina iki aku njaluk utasi Joko Jlagur kaki Jlagur mengko sawise kok utake kanthi walo jati jan waloyo engko njaluk apa tak turuti oh tane kowe njaluk utahe Joko Jlagur iya tak sagoi tiba-tiba bagus nanging apa meneh aku duwe penjaluk yen pancen kowe bisa ngujuti raga kantelan sukma kanthi diblongsong dinin kain gembala seta bakal tak utahe jati tepangane walaya tepang jati dibatu mong iku panyuwun Bathara Kala kowe bisa ngutake Joko Jlagur kaki Jlagur bisa walaya jati tepangane walaya tegese waras kok wiwine kowe njaluk ya kowe raga kantilan raga sing kantilan nyawa tak kei pitik urip asal kowe ikhlas lar batin dibatu siji dadi pitakon aku apa kuwi raga kantilan tak wis pitik urip kok dikemul-kemul gembala setok artine apa oh kuwi to apa sebabnya Bathara Kala kok njaluk raga kantilan semua kanthi diblongsong dening kan gembala setok iya iku menggerti sing supaya kanjeng nyuceni badan silirane Joko Jlagur lan kaki Jlagur sing supaya bocah kuwi mitu dawuh wong lanang lan wadon amin tekun ning gone agamane amin lho anut ning gone pemerintahane sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing soleh lan soleh ngono lho amin ya rabbal nek tak sawang wujud temololo ning jebul gegodhane apik ya kabehmu durung kebutilan nyatane utane bakal tak pidhanane panjenengan yo putramu Joko Jlagur karo kaki Jlagur wis diutahake saka lalane Bathara Kala ya to kanthi slamet ora ana alangan apa-apa bisa sithik wae ora walah masal bagus iki ning kowe kan aku wis bungah rumangsa putramu loro bisa bali ha ya to rumangsa atine wong tuwa ki seneng saiki apa janji-janjimu karo Bathara Kala ayo dituruti mundur saja pinakane Bathara Kala yo
lan seneng atine Bathara Kala Kakilegaya. Iya. Sawise nduk wenehi pitik loro urip. Nah, saiki kepiye janjine karo kowe Kakilegaya? Bathara Kala gelap sayu to. Menapa? Sawise kabeh panyun padha kawujudan lho. Dina iki dulung lelake maturun bunga sing tanpa apa sebab aku rumangsa kuwatir. Malah mung ora aku tok sing kuwatir, bapak para pamirsa sing rawuh kene uga bapak Darto sak keluarga kaya durung lega durung marem. Mbok menawa kowe wis dina rong dis sasi rong taun arep mindak ngono meneh supaya mantep madhep keluargane bapak Darto sak keluarga. Dina iki tak janji papat kene ben didongakno bapak Angkasa ibu pete uga diseseni wong semene beraya yo. Ya, dipati betul. Reneng aku njaluk lan penjaluk mono kowe bisa ngujuti. Nek kene Bathara bakal janji karo. Bagus. Mulai wektu dina iki kemis legi iki. Aku ora bakal wani-wani mecak-mecak bumine Joko Jagora kaki. Wah, bagus. Sekabehne kutu-kutu Waranataga. Jempri Prayangan. Gendruwo. Iya. Langklek Blubel Panaspati. Kuwi bolore wong kabeh. Kalau mono siji lan sijine sing kepengin ganggu Joko Jagora kaki Jagor. Aku sing sagoh ngalangi dhewe. Kaya ngono Bathara Kala. Lan kejaba saka kuwi. Ya. Aku bakal nyampurnake. Sengkala sing manggon ana ing kiblat papat. Sing sok ganggu anak putune Bapak Dawi Bukawa depan. Iya. Sepisan Siji. ya ana sing saka wetan. Saka wetan. Ditulak saka kulon bali mangetan. Bali ngetan. Yen saka kulon. Kulon. Ditulak saka wetan bali mangulon. Bali ngulon. Yen saka kidul. Kidul. Ditulak saka lor bali mangidul. Bagus. Yen saka lor ditulak saka kidul bali mangalor. Dadi tengah kosong papan panggonane Joko Jagor kaki Jagor sak keluargane kanthi diseseni bobat. Amin. Tak kira wis paripurna nggo matur aku ilmu kaya nelak. Iya. Njaluk papan padung aku lan omben-omben aku dibantu. Kaya ngono Bathara, sadurunge tak papanake mung ben nelane matur bunga sing tampom. Aku nepi janjimu. Sabariwatan iki muga-muga kanthi dedokan sak bolo kancamu dongak-dongake keluargane Bapak Darto sak keluarga yaiku didongakne bisa slamet ditebihken sengkalane dicaketake rejeki ing barokah lan digampilake usahane dadi rejeki sing akeh lan barokah. Nek kaya ngene putra diruat dadi bocah sing soleh lan soleh nek njaluk papan dunung saka kene areng idul ngulon glagah rayung ke panggonan kidang penjangeran blatung pakanamu rawa sedya ben-bene bali domas peturonmu ning kosok bali pentul karo tempem janji karo Bathara Kala sakjane kowe aja pati-pati nglilir nek durung tejo antuk saka lor wetan aja nganti nglilir nek isih nemah nglilir ngagetan kabeh anak putune Bapak Adam Ibu Kawa kowe sak andamu kratut sari Gusti Pekan wetan kae saji-sajen tandur semono kae gawanen kabeh tak uncali kembang jero aja bali papan ayo. Bathara Kala sakwise mbawai papan dunung ateges ora ganggu gawe wis ora ning ganggu keluargane Bapak Ari Sudarto tak janji wis aman keluargane tentrem ayem ora ana sengkala sing arep mlebu wis ilang saka papan kene dadi keluarga sakinah wawadah warok kaya ngono sing diarep-arep wong urip lah mau ning ngene iki mau Kakilegaya kowe karo aku lamur jengen ya to kowe maune Kakilegaya dadi pentul aku mau Nini Legaya dadi tembem balik tembem meneh bocah sak keloron maune Joko Jagor karo Kaki Jagor bali jengene maune meneh sing lawas iki rening mau kowe janji karo Bapak Ari Sudarto Bapak Ari Sudarto paripurna kon oke atur iki Pak Arif halo Bismillahirrahmanirrahim. Kupat luaran kupat lepet pinaka kanggo sarana
kanggo yuk lelantaran nyuwun marpasan Gusti Allah Subhanahu wa taala lan uga nyuwun wasilah kau cikal bakal iso lan sambung iki sen ganti selamat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Apa Bapak Arif Sudarto kok mudari kupat luar ateges wis udar lukar wis luar apa sing dadi panjangane Bapak Arif Darto kalan Ibu Mutaharo anggone ngruwat marang putra-putra kupat wong urip ana lupat lupute wong pancen wong uripe ora sepi saka salah lan luput muga-muga dikai pangapura marang Gusti Allah taala ya dikai pangapura marasana kadang sedulur tangga nek ana krilu lan salahe Bapak Arif Sudarto muga-muga luar ing dina iki amin. Niki kaping kalihipun Pak Arif niki putra-putra panjenengan kalih niki wujude sandangan sing saben dina dienggo kalian putra-putra panjenengan pinangka jiwa raga mangke dipun kubur dipun pendhem supaya sampurna Pak jawabe cara Jawa wong niki adat kejawen bismillahirrahmanirrahim aku ora mendhem lan ora ngubur sandangane anakku sakarone aku mendhem sengkalane keluargaku muga-muga selamat awal nganti akhir mangke difatihai Pak nggih nek jenengan donga didongani mawon nyuwun marang kersane Gusti Allah taala dipun pendhem teng klarase nggih hari ini juga nggih dipun pendhem supaya sampurna apun begriya monggo Mbak Mati dipun apa Mbak iki ana wadah tembur tegese to kon gembore kadape Darto sajroning tembur kok ana beras kuning ning pirang-pirang telah gleksan ing dina malam Kamis paing iki dibarengi sunate anake sajroning beras kuning kok ana kembang setaman asale ra iman iso iman asale uman bisa uman duwe cilik receh-receh tegese kewajiban wajib wajibane manusa wajibane wong tuwa pancen kaya ngene iki duwe anak ya to ngrumati ngrumetan nyekolahke nek gedhe sunat besok nek wis dewasa ya ngrabekno iki wajibane wong tuwa kanthi duwe cilik receh amin bisane sampurna to bapane sing syarat lan sarana sing kaping pindho kok ana godhong-godhongan iki piye tegese to di telu warnane bab godhong alang-alang godhong apa-apa godhong luweh siji godhong alang-alang ora alang sawiji apa-apa loro godhong apa-apa sejarah bakal tumomo telu godhong luweh luweh lebih sabere watan iki Bapak Arif Darto iso luweh kabeh ora bakal kecinggiran ora bakal kekurangan kaya ngono bisane sampurna to iki papan iki sing Bapak aku sing berjalan desa sambung Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Dondi kendile iki mau tek ndoko. Kendil paso kekep. Nah, kok malah delik iki kepiye? Ya. Ayo Mas, gurine Mas. Syarat sarana sing pamungkas kok ana kendil cilik ana tutupe tegese to. Iki nek wong Jawa kae ngarani paso kekep pas jangkep wong Jawa kurang pisan kurang ruwatan tok jangkep kurang. Iki dijangkepi diruwat. Kendil cilik nutupi ana tutupe tegese manusa urip ning ngalam donya. Kuwi nek duwe niat hajat ora usah ditutup-tutup wis dadi lali-lali. Oh kaya ngono. Bisane sampurna. Baru papan isine Bapak Allahu Akbar Allahu Akbar. Paso kekep sawise tak tibakake ne Siti Bantala. Kok ana suarane makpiar apa tegese to? Jumbuh karaten ada Pak Giarto lan Ibu Mutaharo. Rek mikir-mikir pirang-pirang taun lek dina iki keleksanan wis rumangsa bunga ayem makpiar bunga ayeme. Padang atine makpiar. Sakjroning kuali kekep kok ana kewane loro sak jodo. Iku donya ana loro sen-senane. Oh donya ana loro. Ana rina. Kudu ana bengi. Ana apik. Kudu elek. Aku diganjar sing apik. Lah sing elek sapa? Ya kowe. Aku ya. Isine donya loro aja ora kena meri. Oh iya iya. Ya to. Ya ana sing sugih. kentir
ana sing kentir ya ana sing bagus. Ana sing bagus. Ya. Sing kentir kowe sing bagus aku. Kowe neh. Ya ora apa-apa sing donya ana loro jomeni. Iya. Ya ana sing sugih. Ana sing ora duwe. Aku diganjar sing sugih. Sing ora duwe. Kowe. Aku ora ndek isin. Gusti Allah dudu misin kowe keturon. Aku ngempet. Ana swarga, ana neraka. Aku besok diganjar nduk swarga. Sing neraka? Ya kowe. Lah aku iso adol es. Borong kowe kabeh lah pokoke. Para bapak, para ibu, niki sampun purna pangruwatan mangke dilajengaken sulapan. Terakhir bapake baru. Bidal saking daleme Bapak Arif Suyanto mangke nimbal ning gone Beru Genjang nggih. Dongakno lancar, Pak. Nah, ya, amin. Selamat. Mutahara besok nanggap. Seger waras. Dumateng para bapak ibu mekaten paripurnaning gati inggih menika pangruwatan apabila wonten kekiranganipun kula sak rombongan warga utama nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang ageng kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.